besar panjenengane Bapak Wanto Suwarno. Wo, Pak Tristiyanto kuwi ingkang ragil. Ingkang barep Mas Sumpama, Suyatmi, Setiono, Sri Hartanto, lan terakhir Tristiyanto. Wo. Lah iki sing kanggonan iki daleme panjenengane Bapak Dr. Andes Kasmo, iki tuan rumah. Oh, utawa besan. Ya. Matur sembah nuwun karo panjenengane para bapak-bapak sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Ya. Sowan ning tlatah Klaten Karangdawa, ya. Dusun Jalin iki nok, ya. Ha iki sing marai aku sok grogi nang kene iki. Ya. Grogi piye? Aku karo Pak Tristiyanto ditimbali mrene ning kula pripun Pak mengke? Niki dijaluk keprake kudu nganggo keprak sing Solo. Waduh, mati aku nok. Iya. Iya. Ya sak kamat-kamat nok ora apa-apa waton. Muni pokoke. Ya ndilalah. Aku mbiyen cilik-cilikane ya seneng ajar njejaki keprak Solo dadi barang tuwa ngene iki kon njejak sapa-sapa aku gelem nok. Iya. Waton sing dijejak ora njaluk tanggung jawab aku seneng banget nok. Iya. Pancen bener. Tamu VIP panjenengane ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Insinyur Tumiyono MBA, Direktur Utama Wijaya Karya. Wis prisa kowe? Wis kuwi sing kagungan joglo sing apik dhewe sak Asia Tenggara. Oh iya. Sing dek mben dienggo pelantikan pepadi saka punden-punden padi Klaten no. Oh ngono. Angka loro panjenengane Bapak Suwarno SEM Hum DPR RI Dapil 8 terpilih. Lan ingkang wanting pakurmatan Ibu Hajah Sri Mulyani sapa Bupati Klaten. Oh iya. Matur suwun kepareng rawuh bengi iki ya. Ngestreni para warga Tri Pedusunan saka ing Karangdawa kene ingkang padha ngadani merti dusun ya nok. Ya. Ya wis padha karo cacane nek ning Yogyakarta merti dusun Rasulan. Ya. Nek cara Ngayogyakarta ujube muga-muga tansah pinaring ana katentreman, pinaring ana kebagas kewarasan. Wiwit sesuk-esuk biar sak pengarep sesuk tansah luwih saka sing wis ya nok. Ya apa-apane bab boga, bab apa-apane kabeh luwih becik, luwih apik lan tansah guyub rukun bandol rompol tetunggalan manunggal sayuk saiyek saika praya. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Uga antuk berkah saka panguwasaning Dat Kamurweng Dat pinaring ana tentrem lan waras. Amin. Sing dijaluk ya ngono ya Mak. Iya. Keluarga Bapak Tristiyanto ya pinaring ana kesarasan niring sambikala ya nok. Matur sembah nuwun Mak. Ayo diaturke nok. Ya. Wis ngono kuwi nek jeneng apa jenenge wong duwe gawe rasul utawa merti dusun ki ya ucape ya ming ndonga bareng-bareng kejaba saka kuwi ya piyai sing padha rawuh bengi iki ora ming mligi nonton pagelaran Ringgit Pura ning warga Tridusun ya bebarengan padha nguncupake asta ndonga ngersaning Gusti muga-muga apa sing disedya sak pengarep setahun sesuk bisa kasembadan. Ya. Dadi pancen ya ngono kuwi nok. Ya. Merga cara nggon aku kono Rasulan ngene iki nek bar wayangan tandurane elek apa-apa elek. Ya, dalange modar ora bakal ditanggap meneh. Oh iya tenan. Engko anggere rapat kae, ya iki nek cara Ngayogyakarta lho rapat kae upamane sing mayang taun wingi aku ning tandurane saiki elek. Ya. Ku rapat kae ana sing usul yo nanggap sira meneh. Aja, ae pageblok kae. Ya. Mergane kuwi dalange dianggep sing dadi tuk sumbering apa ya jenenge tanduran iso apik. Ning nuwun sewu, kapercayaning kengaten menika monggo dipun icalaken sabab nadyan wayangan upama dalange iki ampuh kaya ngapa nek tanduran-tanduran menika mboten dipun gula wentah, ora digarap, ora dipupuk, ora diwenehi banyu, menika ya ora bakal apik. Mula janjane wayang menika minangka dados adat tata cara kemawon dados tontonan kinarya tugur sedalu natas wungon sewengi natas ujubipun supados sami ndonga sesarengan supados dusunipun sageta sae tinimbang sampun kelampah menika ujubipun. Ya pancen ya ngono ya iya dadi ora gumantung karo dalange no. Ya pancen ya ngono. Kadang kula ning eneng sing nyata lho Mak ruwatan gusah tikus nyatane tikuse ya ora ana tenan. Kuwi pas kebeneran digawe lho sing gawe urip tikuse ora ana dalang kok ana pawang tikus ki ra eneng. Iya ya Mak.
Ya ming ruwatan biyen kadang kala sok nyata, kadang kala sok nyata. Wis, kowe aja kakehan gunem sing tanpa guna. Ya. Neng kene iki ora ming awak dhewe sing ditimbali mrene, ya. Ning uga panjenengane Mas Bagyo utawa Mas Gareng. Oh, Gareng Semarang. Ya karo Mbak Eka. Oh iya. Mas Gareng sik diaturi tindak supaya jumeneng men padha prisa. Heeh, merga iki wah luar biasa no. Dagelan larise ora umum ya. Iki nek ora diselak-selakke ora bakal iso rawuh mrene, ora bakal monggo. Klintong-klintong numpak andong ngabel klingklong. Jogete wis iso menarik perhatian kok. Aku gur manut sing ngendang kok. Manut sing ngendang piye, Mas? Angger sing ngendang niku berak nggih kula nggih nderek berak. Wah, kaya mengkari gebelet apa ora? Berak iki tegese muncer ngono lho, Mas. Tak kira nek basa Indonesia iki berak ki ora moncer. Lah kuwi lah wong lara weteng. Lah iya. Yen cara Jawa berak iki tegese brai apa kuwi moncer. Oh, semangat ngono. Semangat tur nganggo gembagus gleling. Nggih. Cara nganu wah jan wah pengestumu iso sowan ning desa Batako kene. Kok desa Batako ki piye? Iki desane ngendi? Jalin. Ki lak dusune desane iki lho. Karangdawa. Lah karang ki apa? Watu. Dawa ki sing aranni watu sing dawa ki Batako. Ora tau kerja bangunan kok maido. Iya, apik. Ya. Batu dawa Batako. Aku iki jan bola-bali ditimbali piyai Klaten nganti apal liwat kene iki. Apale pripun, Mas? Jalure iki angger wis mlebu dalan Solo Yogya iki menggoke mesti daerah nggon Roto, Kecamatan Roto. Kecamatan kok Roto iki kecamatan ndi? Ceper ya Roto to. Ceper ki cendhek kok Roto. Ora iso, Ceper ki ya Roto. Wong Yogya kok ngeyel ning wong Klaten. Yo. Bar Ceper kuwi terus anu Petan. Petan? Petan. Pedan to. Apa? Pedan to. Lah iya Pedan ki wong siji, wong ki wong akeh dadi Petan. Ora kena wong golek pangan kok dieyel. Lagi arep tak lokke didhisik. Aku karo kowe iki wis ana chemistry, kowe mesti arep ngelokke tak pangkasi. Nggih, wah jan iki kula bener-bener dalu niki entuk mungsuh. Kok entuk mungsuh pripun? Aku kepethuk kowe iki entuk mungsuh padha. Mboten. Ora wis arep piye-piye wong padha nakale gak kepethuk ngono. Nggih, derek bingan iki bersih dusun luar biasa nggih, Mas. Leres nggih. Niki ngatasé nun sewu mboten mengecilkan ngatasé dusun wayangan geden-gedenan sing rawuh nggih para pejabat. Nggih. Niki yen mboten kuat otot bayune mboten kuat ngeten iki, Mas. Nek carane anu ora kuat balungane ora nggih. Nggih. Nggen kula niku aja meneh kok dusun kelurahan iki arep bersih desa ngono wis. Wah, sambate panitia. Agar wancine golek dana notok lawang kunci rapet. Lho ki tenan Mas ki beda-bedane mula pun bejo-bejane panjenengan manggen teng dusun ngeten iki bejo. Nggih. Golek dana urunan gampang nek nggonku kae isine mung lulu gua-gua. Lulu gua-gua maksude? Lalu masuk sini gua makan, ngono tok. Iya. Jadi egoismenya sudah tinggi dan budaya begini itu lah ini nandakake endi nggon isih ana bersih dusun, bersih desa
berarti masyarakatnya masih sayuk rukun. Amin, nggih. Tur dasare menika mboten mung sak dusun Mas Gareng. Nggih. 3 dusun iso manunggal dadi sak surga. Nggih. Nggih. Wah, niki jan tur kula nggih niki wau madik-madik gandeng kula niku keluaran kutha. Jane dusun niku wilayah napa to? Kok dusun wilayah napa? Dusun ya pedukuhan. No. Nah, mergo kutha kuwi wis ora ana dusun, Mas. Aja meneh kok dusun RT wis saiki wis ora berfungsi lho, Mas. Teng kutha niku. Wong saiki wong golek surat ki RT ki ora diliwati terus langsung mencolot ning kelurahan. Lah ini perlu dikembalikan sistem yang begini perlu dikembalikan. Jadi saiki surat menyurat harus melalui RT, aja nganti mencolot apa gunane RT kok gawe surat RT ora dilewati ngono lho Mas. Lah niki yen kula ngarani dusun niku lak DUSUN. Nggih. D dihuni sekelompok orang yang dinamakan penduduk. Betul. Unsur pemerintahan di bawah desa. Nggih. S setiap wilayah dusun dipimpin oleh kadus. Wela. Untuk jauh dari malapetaka sebaiknya diadakan bersih dusun setiap tahun. Wah. Iki lho tenan lho. Iya. Namun begitu tidak afdol kalau tidak pakai menggelar wayang kulit. Nggih. Dadi bersih desa kuwi ora iso srek, ora iso pas yen ora gelar wayang kulit. Betul. Ning gelar wayang kulit ya percuma yen tanpa dagelan. Nek sampean niku nek teng pundi-pundi nek kula matke nek kon nganu ngartekke per huruf niku jan pintere Raja Majapahit. Iya, pancen pinter. Sampean arep njaluk apa? Jalin. Lah? Jalin. Iki lak dusune Jalin. Nggih, dusune Jalin. JALIN. J jajaran pemerintahan mulai dari kabupaten ngantos desa sami rawuh dalu menika. Angestreni wontenipun bersih dusun wonten ing tlatah mriki. L. Linambaran raos syukur gelar ringgit wacucal ing dalu menika. H. Dalange buta huruf. Kosike. Jalin. JALHIN. Lin. Line iki nganggo H. Jawa kok. Kowe ora jalin yang lu jalhin. Ya sartekno to, wong cerdas kok, guys. H. Hari ini menggelar. Hari ini dalangnya dari Yogyakarta. Y. Jalin sih iso nganggo Y ya iso. Yang sudah lama mengidap penyakit gila. Wis sapa meneh? N ya terakhir N. Namanya Seno Nugroho. Kowe kok serik, aku iso kok ngenggokke pikiranmu ki. Menggokke ning ora dadakan, mau janjine ora dadakan kok. Sing tok karang wis I tak gawe H, mulya kowe langsung. Aku ine iki ning ndi, Jan? Aku senengane ngene iki lho, aku ngerti kok kowe jane iki tak dageli ora seneng kowe iki. Lho, kok ora seneng piye Kowe ya seneng. paling golekmu gareng-gareng murah kuwi mesti. Ya ora. Gareng kembang-kembang senengane. Tahu lho ana gareng dagel karo aku ra wani ngetokke seragame. Wis nggawa topeng, wis nggawa tepas ora ditokke. Lah ngopo? Grogi. Ya ora wong jenenge nyambut gawe bareng, Mas. Nggih, wong jenenge niki istimewane meneh niki dirawuhi Jeng Bupati, Ibu Bupati. Mas Gareng. Dawuh. Menika ugi tasakuran Pak Lurah menika enggal. Nah, iki. Nggih. Iki lho. Lurah enggal. Iki ngiras-ngirus ning iki jenenge ngiras-ngirus apa pengiritan? Nah, niku sekajeng kula takokke kali Mas Trisyanto mawar ajeng tak takokke niki merti dusun kali tasakuran Lurah Anyar. Batinku lho kok ora wayangan dhewe-dhewe. Lah, wong ragat jago ki lak ya wis akeh to. Heeh. Nggo syukuran iki pira to? Nuwun sewu le Pak Lurah niki mboten kula kok nyemoni yen nyemoni niku lak mboten coblok ni cobloko. Upami benjang badhe syukuran kok mboten wonten anggaran, dalangipun sanesena mboten masalah. Ora apa-apa dalang ya. Sing penting dagelane tetep kula.
Oh, usul entuk ta usul? Entuk ra. Nah, dadi upama mengke kepepete tanpa wayang mung nyetel CD tok, mengke kula dageli kula nggih iso. Dagelan multiguna niku nganten niku kok. Ya dagelan nekat ora. Ora Mas, aku pokoke yen ora karo awakmu ora ning kene iki. Oh ya ampun ngoten. Aku tak tenteni kapan aku kepethuk awakmu wis wae. Nggih, Bengi matur. iki- Nika ugi dipun rawuhi pepunden-pepunden Mas Garek. Nggih. Panjenenganipun Bapak Insinyur Tumiyono MBA, Direktur Utama Wijaya Karya. Iki sing kowe urung entuk masukan iki rajane Lovebird ya ning kene. Raja apa? Rajane burung Lovebird Mas Sigit ya rawuh iki. Wong nggih to. Kowe yen kepengin Lovebird sing kuwi sing kondang kuwi Lovebird apa mbiyen? Kusumo. Regane sak M. Ora diculke, mati. Jare piyayi kuno, piyayi Jawa ki nyebutke. Nggih. Piyayi Jawa ki duwe tradisi, Nggih. nek duwe ngon-ingon dinyangu wong, dituku wong ora entuk, mesti mati. Lah iya. Nek mulane Lah tujune bojoku ki ora dinyang wong. Kok mau dinyang lah wah bahaya. Kuwi si malakama lho tak culke kelangan bojo ora tak culke mati. Wow, yen kuwi ora kanggo wong kuwi kanggo ingon-ingon. gangane ngono ya. Sampeyan nggih niki dirawuhi komplit jeung Bupati nggih tasih lenggah wonten mriki Bu Sri. Bu Sri, ngendikanipun wala wau Bu Sri badhepun caosi wekdal kagem mboten Nggih ketang. niki mumpung tasih seger swasana. Nggih. Menawi mboten ganggu kamardikan Ibu keparenga jumeneng wonten mriki mboten ketang sak klimah